Para pamirsa, taneman soto ingkang dipuntanem dening kadang tani ing laladan Bligo ngluar Kabupaten Magelang gadah bobot ingkang sae jalaran sinengkuyung kawontenan cuacanipun. Taneman soto ingkang dipuntanem dening Nurkolis saking luar Magelang menika menawi dipun pirsani witipun boten mejaji. Tanemanipun namung alit-alit lan ronipun ugi namung kapetang ciut. Ananging sinaosa mekaten, ron sotonipun gadah bobot ingkang sae. Saining ron soto menika jalaran kadayan wontening cuaca ingkang sae, wiwit tanem winih boten katrajang jawah. Kajawi dipun gulawentah kanthi estu, wiwit saking Monah City, Rabu ingkang dipun ginakaken ing ngrimat tanemanipun. Aliting taneman menika jalaran kiranging toya kangge ngocori lahan. Taneman soto ingkang dipun tanem wiwit purwakaning wulan Juli menika sampun dipun panen ambal kaping gangsal. Indahan sepisan enggo kaping gangsal menika reginipun sae lan badhe dipun damel soto serintil. Nurkolis menika asilipun panen soto menika mangsa tanem menika dadi di Pak Nurkolis. Nggih, lumayan sae. Sanipun menika kedayan king napa, Pak? Saking cuaca panas. Panase nuruti niki. Boten kados biasane. Menika saya sampunipun panene badhe dipun napaaken, Pak. Niki timbu kriyen. Nggih. Timbu mangke timbu paling boten nggih seminggu dugi sedasa dalu. Nggih. Lah niku nak ajeng didamel srintil. Nggih. Ada srintil. Nggih. Sak menika dipun sadi piyambak menawa sak mangke. Nggih, kula sadi iki ambak mangke dinganu kalih juragan. Mangkene kira wonten juragane ngeten iki. Nggih. Dadi juragan bako garing. Nah, kula lak namung petani tadi ngeten iki mangke kula imbu terus mangke kula rajang nak pun garing mangke gek suka menawi regine pun Pak regine werni-werni niki gerek indahan ping pinten ngoten. Ron soto menika samangkinipun badhe dipun tumbas dening juragan ingkang salajengipun badhe kakintun dumateng setunggaling perusahaan rokok saking Jawi Timur ingkang sampun nindakaken memitran. Pasokan soto saking luar ing taun menika kadugi medhak. Kabandingaken taun kapengker, jalaran lahan ingkang dipun tanamin soto namung sekedhik mboten kados taun kapengker.